sifat elek, ati, ngoten nggih. Kanca kan wonten tangga sak tangga niku gegeran, wonten apa kata? Tangga sak tangga rasan-rasan, wonten apa kata? Tangga sak tangga iren-irenan, wonten apa kata? Kalau sak iren-irenan nikmat dirasakno dhewe. Sawang sina wang nyon sewu jenengan yang duwe iri kalau tonggo wis gak usah iri karo tonggo lah iri karo tonggo niku marai urip gak penak mosok tonggo ini enak iri tonggo enak hasut kulu dinikmatin masudun tonggo enak hasut tonggo tuku gelang menceret bojone tonggo ganteng putih dukur duwe mobil pisan bojone dhewe elek ireng kadasem pisan. Tau. Lagi dijak omong kok ngawah tok. Sing apa? Tau. Terpesona. Terpesona kok terus. Alhamdulillah dalu menika kula jenengan sik gatel. Ya Allah. Bapak Ibu yang kami Allah hormati, kula jenengan dikempalakan temriki dalam rangka ngunyahaken Adik Rizky Ardiansyah disuwuni donga. Mugi-mugi Adik Rizky Ardiansyah dados putra ingkang solih. Sedoyo jenengan sing tumut hadir semriki sing tumut dongakno mugi-mugi diparingi keturunan ingkang solih solihah. Wonten ibu nggih. Sedoyo kula yakin pasti bapak-bapak, ibu-ibu pasti kepengin duweni keturunan ingkang solih solihah. Pasti nggih? Lah sing dadekno anak niku nakal dadi api niku Gusti Allah. Nyuwun sewu, sing dadekno anak nakal terus dadi api niku namung Gusti Allah. Guru niku mboten saged dadekno arek sing nakal terus dadi api iki mboten saged. Tiang niku iso dadi api niku mergo karepe Gusti Allah. Guru niku mboten saged dadekno lare niku tiba-tiba dadi api. Nggih saged tapi lantaran guru Gusti Allah sing dadekno anak niku api. Sinten malih jenengan dadekno tegene kiai mondok. Kiai nggih mboten saged Bu ngerubah anak niku elek nakal terus mari ngono dadi api mboten saged. Sing saged niku namung Gusti Allah. Cuman perantaranya niku tegene kiai. Makane nyuwun sewu jenengan mboten usah kaget. Nek misalnya jenengan mondokno putra-putrine tegene pondok pesantren sing asline nakal, dadak mulih kok sing pancet nakal, ojo disalahno kiaine. Mergo sing ngerubah anak nakal dadi api niku Gusti Allah. Awak dhewe niki namung digeken usaha. Nyuwun sewu Bapak Ibu, kula jenengan niki digeken usaha, anak niki diiseni ilmu agama, diiseni ilmu akidah, akhlak cekne dadi api. Ngoten nggih Bu nggih? Jeneng Mboten sios. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kalau jenengan pun putus dungane kagem anak, pun putus usahane kagem anak, didungakno ngoten nggih. Kula nek semerat tiang-tiang niku nggih, bapak-bapak, ya Allah, kula kepengin anak kula niki sholih, ben dadi kiai, ngoten. Mboten apa-apa. Napa malih ibu-ibu sing duwe anak wedok nek kepanggil kula. Niki mau nggih nggih. Niki ning mugi-mugi anak kula dados kados jenengan. Nggih. Ya Allah nih, wis pokoke kula kepengin anak kula dadi kados ning Umi. Enak dadi ning Umi iku. Kari nyetel mitok ngoceh dilu oleh akeh. Apa namo? Apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya bapak ibu kulang jenengan diutus mboten putus doa kali anak, cuman anak niki tetap diawasi dideleh nanggone madrasah-madrasah dinia, dideleh nanggone guru ngaji, dititipno karo orang yang mengerti agama. Nek jenengan semerat Bu, wonten lagu sing lagi hits sing nggih sempat kula cover
wonten judule Alamati Anak Soleh. Lagu ini ana apa? Alamati Anak Soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing wong tua. Lan jenengan kok ngowotok iki lho kok. Kang dihen lisane alus ngendikane nek ngomong alus ngademno ati. Niki termasuk Bu anak-anak kula panjenengan monggo dididik kados dados anak-anak sing jujur. Lisane mboten gampang bujukan. Nyun sewu barokah tiyang jujur niku luar biasa. Wonten cerita jenenge wonten budak niku namine Mubarak bin Abdullah. Abdullah bin Mubarak. Jadi bapake niku jenenge Mubarak, Abdullah niku anake. Anake niki dadi kiai gede. Barokah bapake niki jujur. Bapake niki amanah. Luar biasa. Jenenge Abdullah bin Mubarak. Jenengan semerat Abdullah bin Mubarak? Oh, mboten. Jujur. Nggih. Nah, ayo ting-ting ngerti. Jujur, Pak. Lah, ngerti. Tadi ceritanya ya napa Abdullah bin Mubarak. Abdullah niku anake, bapake niku jenenge Barok, Mubarak. Namine sinten? Mubarak. Mubarak niki napa ceritane? Mubarak niki seorang budak. Budak yang dimerdekakan oleh Sayyid. Nek riyen budak niku pokoke kudu nurut, dikekeng lapo-lapo niku kudu nurut. Allahumma sholli ala Muhammad. Ceritane Mubarak niki wau diutus nunggoi kebun anggur kalih majikane, kalih kiyaine. Barok, awakmu tak utus saiki nunggoi kebun anggur. Napa? Bapak-bapak kok nyaut ae apa, Pak? Bapak kok. Lagi bapak-bapak mriki lono ae kula liwat ngono ya ya anak itu apa iki ya. Agak. Pengus gak ono untune ora ae wong itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi Mubarak niki ceritane napa? Dijual oleh Sayyid, dijual tenggene kiai. Seorang kiai, kalih kiai ini dikeken nunggoi kebun anggur. Kalau kiai ini dikaitkan tunggu itu kebun anggur, mantul ngoten kiai ini ngomong, wes tunggu ono kebun anggurku. Oke, kiai siap. Suatu ketika, tadi dia ini sudah nunggu kebun anggur seorang kiainya itu selama 20 tahun. Masya Allah, 20 tahun nunggu kebun anggur ini. Suatu ketika, 20 tahun kemudian, Mubarak nih mau ditimbali kali kiai ini. Rok, Mubarak. Oh, iki Mubarak kabeh nggih. Wonten ta mriki jenenge Mubarak? Wonten. Pundi niki? Teng desa. Ya macul. Mubarak. Gawakno anggur ya. Anggur. Bapak-bapak mriki rada bahaya nggih. Bahaya kabeh. Rok, gawakno nang aku anggur. Engko awan tak teni nanggone dalem. Begitu anggur sudah disuguhkan, masyaallah diicipi ambek kiai ini. Mana anggur? Begitu diicipi, masya Allah. Rok. Oh, mantan.
sawun teng kula ya jenengan bapak-bapak wis duwe bojo. Pon lanjut nggih, lanjut nggih. Lah kok ucut iki rak, iki kae ngapunten. Soale kula mboten nate ngicipi. Walah, awakmu gak tau ngicipi. Lah apa gak mbok icipi? Soale jenengan mboten ngeken kula ngicipi. Walah niku jenenge wong jujur. Tiang mriki nggih wonten nggih? Gak percaya blas. Matur-matur bu, si Mubarok ini akhirnya dipercaya kalian dia ini. Gak apa-apa dipercaya toh, karena dia amanah. Mubarok ini akhirnya dinikahkan kalian putri ini dia ini. Masya Allah, putri ini dia ini. Tapi insya Allah sido sedoyo nggih. Lek potongane
insya Allah katah maca Qur'ani. Sedina apa ora diwales ning pinten? Lima. Lima. Dadi anake diwulangi cinta kalih Kanjeng Nabi. Cinta kalih Kanjeng Nabi, bukti cinta dengan Nabi adalah meniru akhlaknya Kanjeng Nabi. Ngapunten jenengan nek gandolan kalih Kanjeng Nabi, napa-napa niku puenak. Napa-napa niku ku puenak. Jenengan kinten-kinten kathah pundi pahalae, kathah pundi amal soleh kalih maksiate? Amal soleh ge. Nggih, gak percaya blas. Ngapunten niki ngawas sampe jam pinten? Saya kula takon ibu-ibu ae, Bu, sampe jam pinten, Bu? Apa, Bu? Bu. Oh, nggih. Jam 12. Akhlake Kanjeng Nabi niku ya ana apa apik lekas apik kalih Gusti Allah nggih apik kalih menung saha ten pele-pele. Kadang-kadang wonten tiyang niku kalih menungso dhewe pele-pele. Wonten apa kakak? Nek kalih wong soge apik. Nek kalih wong rada soge gak patek apik. Kalau gak duwe panggah apik. Dadi makane kula jenengan mboten asal pele-pele. Wayahe bowo ae kadang pele-pele. Apa maneh ibu-ibu iku masyaallah, budal bowo iku lho pele-pele. Sing soge ambek gerombolan sing soge. Sing larat ambek sing larat. Sing soge masyaallah tumpane Fortuner. Jenenge wane-ane Ica, Jessica, Aprilia. Dadi tengene mobil Fortuner kabeh. Sing sing gak sing larat-larat numpak Land. Jadi kan semua kelen. Kelen iku adong-adong. Hah? Glodok. Napa lho? Adong-adong. Adong-adong. Sing gak duwe numpak len, jenenge ane-ane, yu ja, yu nem, yu bawon. Mbok ja, mbok nem. Nek te mriki napa? Lontel. Martina, Martine. Cemilannya nggih beda sing numpak Fortuner mangan anggur. Cemilannya buah-buahan, apel, jeruk. Sing kok gak duwe cemilane juwet. Dadi nanggone lan nanggone bemo iku dikelamuti, juwete dikelamuti. Toto panggon data ilate biru kabeh. Ngoten iku jenenge pele, pele. Padahal nyun sewu Kanjeng Nabi dakwah 13 tahun di Mekah. Niku ngajari kula jenengan iki mboten pele-pele. Napa memperkuat iman? Pondasi seseorang melakukan sesuatu niku adalah iman. Tiang niku nek melakukan sesuatu niku apik, berarti imane nggih apik. Hubungan kali Allah apik, melakukan sesuatu nggih apik, berarti imane nggih apik. Nyuwun sewu, Bu. Jenengan nek nate semerat tenggene lagu Ya Lawaton niku wonten lirik ngeten, hubul waton minal iman. Cinta tanah air niku termasuk pada iman. Maka bukti cinta tanah air niku memahami bahwa Indonesia niku beragam suku, budaya dan agamanya. Kula jenengan mboten asal pele-pele. Kadang agamane beda ya wis pele-pele. Wayahe yo. Kadang waya riyo pele-pele padahal Bu nek tengene desa kula niku sing non muslim niku tumuntung jumunjung. Makane ngoten niku perlu dilestarikan, memahami bahwa perbedaannya Indonesia niku berbeda suku, budaya dan agamanya dan awak dhewe harus menghargai perbedaan boten asal pele-pele. Nyuwun sewu kula paringi cerita ilustrasi mawon nggih. Nggih, kula cerita
nyari ilustrasi, tiba-tiba ono mobil kecelakaan. Tiba-tiba wonten mobil kecelakaan. Mantun-mantun sing numpak niki dadak wis getihen luar biasa. Anggaplah sing numpak niki wong jenenge. Wis ngono pokoke. Niki wong kecelakaan jenengan, boleh teko lebo. Semerap lebo. Napa iki? Nek temen iki basane lebo napa? Bola. Sawah. Dadi jenengan balik teko sawah. Mulai teko sawah numpak sepeda motor. Dadak tapi ternyata mobil iki wong mboten enten sing nulungi. Kebetulan sing tenggene mobil iki wong mboten wonten tiyang, dalanan iku sepi wonten jenengan tok. Jenengan kate nulungi, Pak. Jenengan kecelakaan, Pak. Nggih, kula kecelakaan. Nggih, Pak. Kula tulungi. Jenengan Islam kan, Pak? Nggih, kula Islam. Indonesia, Pak? Nggih, kula Indonesia. Oh, nggih. Kula tinggal KTP nih. Oh, nggih Islam. Nggih, kok nek jenengan Islam kula tolong, Pak. Nggih, alhamdulillah kula Islam kok monggo jenengan tolong nggih. Islam iki NU apa Muhammadiyah, Pak? NU. Oh, apa nulungi? Islam mate, Bu. Makanya kula jenengan boten angsal pele. Minang iman cinta tanah air termasuk sebagian dari iman. Boten asal pele-pele, sing soge, gombol karo sing soge, sing larat, gombol karo sing larat. Boten asal pele-pele. Kadang-kadang wonten tiyang niku pele-pele nek teko pengajian diundang karo wong soge, teko kabeh. Barang sing undang wong gak duwe. Boten asal pele. Pele, niki khusus sih pun ibu-ibu, kadang ibu-ibu niku nek wis kadung gak seneng, niku pele-pele luar biasa. Ibu-ibu niku nek wis kadung gak seneng, niku kerungu. Sik, ngapunten. Uang nek wis kadung gak seneng ambek menungso, kerungu kendaraan nih, tok mawon boten purun, nggih. Yeah. Kerungu kendaraan nih, reng. Bedes, niku mau nang di bedes. Mergo wis kadung gak seneng. Nah, jenengan gak seneng ambek tiyang niku dadi penyakit ati. Gitu ge? Makanya penyakit hati nopo malih niki momentumnya tasik sawal, tasik halal bihalal. Kula nyuwun agungipun pangapunten salah jenengan sedaya teng kula sepuro. Sami. Kula boten wonten salah teng jenengan. Salah ge. Dadi kula jenengan wis gak usah duwe LAT kare tonggo nyun sewu duwe sifat LAT niku boten penak. Nggih Bu nggih. Kaya pengajian kaya ngene ta, aku tak budal kari-kari ae. Mana ngarep udi ketemu wonge, dadak wonge neng ngarep pisan. Kate metu omah. Kate metu dadak ana tonggone sing gak disenengi gak sida metu. Akhirnya lewat buri. Aku tak lewat buri ae, padahal burine got. Ya kecegur. Waya sembahyang jamaah aku tak teko kari-kari ae, waya tarawih. Udi ketemu wong iku. Akhire teko kari-kari. Waya tak. Malumin kameramennya. Sampai grogi nyawa aku, Mas. Wahai sembahyang, budal nari-nari. Dadak sing gak disenengi, ya teko kare pisan. Allahu Akbar, wis kadung takbir. Dadak sing gak disenengi takbir mikire Allahu Akbar. Iya, kok. Akhire salat gak khusyuk. Iki kok ya apa ya salame iki kok lak noleh. Aku males. Akhire napa lomba takiat salame digawe dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mergo saking gak senenge ambek wong iku. Mulane gak usah duwe sifat elek ati. Ngoten nggih? Kadang kan wonten tangga sak tangga niku gegeran. Ngoten apa kata? Tangga sak tangga rasan-rasan wonten
tonggo wis gak usah iri karo tonggo lah. Iri karo tonggo niku marai urip gak penak. Mosok tonggone enak iri. Tonggo enak, hasud kulo dinikmatin masudul, tonggo enak hasud. Tonggo tuku gelang menceret. Bojone tonggo ganteng putih dukur. Duwe mobil pisan. Bojone dhewe elek ireng kadhasen pisan. Wayahe pengajian koyo ngene metutut ae gak iso nguyung belas. Mule ditulis nang bojone sing lanang lho, Dik. Wis teko Dik pengajian, wis teko. Mosok katene aku nginep nang gone sore terot kono ta? Loh, lala apa? Mulai pengajian kok dadi jahat ngene. Pak, aku gak jahat. Pancene modelku koyo ngene. Nek tak kanca-kanca iki lho atiku mantul ambek sampean. Mbak Ten gelangi 5, Mbak Sri gelangi 7. Mbak Sri, pancene bojone ngomong iku nages, kalah bojoku gak patek tegas. Jare sing lanang lho, Dik, kok iso karani bojone gak patek tegas? Lah anak siji ambek anak li sampai anak 5 iku garapane sapa? Lah iya Mas, anak siji sampai anak 5 orang karo sampean yo gak ana enake belas lho. Tambah suwe kok omongan tambah gak kena dirungokno yo, Dik. Dik, kok iso anak siji sampai anak 5 gak ana enake belas? Nah mau dalu sing ngeringi-ngeringi ambek merem-merem iku sapa? Sungguh bolong, Ben. Gak usah meri-meri karo tong. Nikmati rasa no dewe. Setiap orang pasti punya masalahnya masing-masing. Jadi kan nyawang kulo, enak apa mboten? Enak kan nyekul mik, nonton ge? Makanya tiap orang itu pasti punya masalahnya sendiri-sendiri. Urip disyukuri. Menungso urip teng alam donya. Gak ngono sautane. Sautane ngeten alam donya. Sakit banget. Ayo ayo. Menungso urip ning alam donya. Sik, boten satu mot ngomongnya. Sing tuwek-tuwek iki. Pireng ngono lho suarane ayo manungsa urip teng alam donya isih ngowo kalen manungsa urip ning alam donya kula nek ningali saking mriki nggih gonggok mburi niku kipas iki sampeyan ayo Bu monggo manungsa urip ning alam donya wajib usaha kelawan donga. Oke, wis mari ngarepe tok. Hasil ora maksud kang den sejo. Kumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungsa urip tinitah padha. Golek donya kaya wong sing ngono.